Pripun Mbah Yai? Corona ki asu. Enggak kok saged asu. Kowe kuwi nek doyak asu, aja dadak mlayu, mandek tengok-tengok. Apa kurang lek ku bantu pemerintah? Aku iki gawe masjid, gawe pesantren. Itungeng tek pirang miliar kuwi. Kowe tahu krungu ngono ana presiden pemerintah awit presiden tekan lurah nganti RT ana sing titip jariah nok masjidku pondokku gedene 1 juta cilike 100.000 nek ana wonge garane rene tak balikne ping 1000 ayai. Lah nek kowe takok aku ya tak jawab corona kuwi enteke bareng karo duwite pemerintah sing kanggo corona entek corona ya. Alon-alon ya yu rungono kupingmu di Maryati. Maryati ya teko aku ngene Kanjeng Nabi Muhammad ini ndek biyen rak didawuhi Gusti Mat Muhammad tulung kandakno karo wong Dungwaru Kidul mati gulumat jane menungso kene ditari ngono karepe ya arep farro yafiru mlayu sangka pati menghindar sangka pati emoh mati kuwi nalare menung nggih napa mboten aku kowe iki nek ditari kon mati janjane rak dora gelem to ngantek lambimu do mbok tutupi kira do wedi mati to yo. Operasi. Bu. Bu. Ngantek lambimu do mbok tutupi kira do wedi mati to. Kowe iki ana corona yo bakale. Gak ana corona yo. Wong kula pikir-pikir niku sing mesti corona kuwi luwih jahat tinimbang setan kok. Lah tek ora kula awit biyen iki ya wis ana setan. Ewa semono ya ora nganti kok masjid do ditutup ya ora kok. Bareng ana corona akeh masjid sing ditutup. Jahat apa ora? Sing guyokake meneh kuwi lho. Mangkat Jumatan iki ya kok omah boncengang wong loro. Ana kalane boncengang wong telu. Lho tekan masjid kok kon benggang adoh-adoh iki dosane apa? Kuwi utekku sing ra masuk apa kono ra matek, ra masuk uteke. Merga karo bodho salaman karo pakane makane ya. Ora oleh salaman karo mertuane ya babar. Pak ane mak ane mati anake nyedak ya ora oleh. Mertuane mati mantune nyedak ya babar. Ngantek pengajian libur setahun punjul, Pak. Awi sakake rebana-rebana kuwi. Assalamualaikum Muhammad. Kula niku ndek ruwah pendak ruwah wingi. Nek ruwah wingi kula sampun ngaji ping 39. Lek ruwah ngarepe sesasi muput ki siji tok. Niku nok pondok pesantren Miftakul Ulum Jogoloyo. Kidul Bangjo Demak niku to. Kuwi bae ditekani polisi ngantek telung trek. Dikebaki dalan niku ditutup total dikebaki polisi. Kampung ngeten iki nggih dipasang ndo jaga polisi. Lewa semono sing teko ya wong ewonan. Ngantek tekan jam 1 alhamdulillah polisine kula jak ngaji ya manut, polisine ya apik. Alhamdulillah. Entek-enteke ndek poso ndek dak ini ora poso saiki iki. Dek poso dek ndak ene niku. Pondok pesantren kula nu damel jujugang, Pak. Meh bendina ana petugas. Mbah,
pondok pesantren mriko-mriko niku pun ditutup. Lah karepe sampean. Pondoke sampean nggih kedah ditutup. Kula matur. Tutup ya tutup mengaku ki rakyat manut. Ning bocah kae karek sithik, Pak, wong bocah karek 90. Nanging bocah kae rata-rata kok aduh-aduh. Sing saka Jambi wae wong 21. Sing saka Palembang wong 11, durung sing kon NTT. Lah nek mbok kon nutup, ya tolong bocah-bocah kae kae ana duit gen giumbal, aku rak ya ngene ngono. Daumbalane pinten Mbah Yai? Iki rodok larang. Mergo awit Semarang tekan Jambi kuwi pesawat 2.250.000, lha kae ana cah 21 karek ngepengake. Iki durung sing kok Palembang. Unine hari ya ora ana dana. Nek ora ana dana kuwi menengo, aku rak ya muni ngono. Anu Mbah sing marahi mangke kula mesake sampeyan. Piye Mas? Mangke nek sampeyan mboten nutup pondok pesantren niku mangke sampeyan dihukum. Ah, didenda ngono ah. Diapake? Denda. Lah dendane kuwi pira? Paling sithik Mbah selangkung juta ngantos eketan juta ngantos atusan juta. Kula nggih matur, denda ya denda aku manut. Ning kowe roh dhewe aku iki awit pirang-pirang sasi ra tau metu. Dadi tabungan aku ya ora duwe, duweku karek tabung. Ya pondoke karo masjide kuwi wae to tukunen sisan kok tak gawe nembayar denda. Ra penak to kuwi. Wong aku ya ora tau mbantah. Yunine ora ana dana. Sing terakhir Mbah Yai, piye? Nek jenengan mboten manut saestu mangke sampean dihukum, Pak. Dinapake yo. Kula nggih matur dihukum ya dihukum, kowe nek ape do ngukum aku ora usah ngenteni mangke. Saiki wae aku siap, cah pondok kae kon toto-toto sisan wong karek 90, terno nok ndi nggone. Malah lumayan bojoku ora kelangan beras. Lah penak to kuwi? Wis sapa meneh? Sampun, Mbah. Lah nek sampun kae aku tak genten omong, petugas-petugas sing durung mlebu kae kumpulke sisan, polisi barang iki kon mlebu sisan aku tak ngomong. Ajeng dawuh pripun, Mbah Yai? Ngene do rungokno. Apa kurang lek ku bantu pemerintah? Aku ini gawe masjid, gawe pesantren. Itu ngeng tak pirang miliar kuwi. Kowe tahu krungu ono presiden pemerintah awet presiden tekan lurah ngante RT ono sing titip jariah nok masjidku pondokku gede ini 1 juta cilik 1 sewu. Ne ono wonge gorone rene tak balik nih ping sewu. Apa ono tonggo-tonggo kuwi sing tak jaluki gedene paku sekilo utawa paku 2 kilo apa meneh setugel babar. Cah santri kae jumlahe itungan. Nek normal kuwi 300 santri. Santri kae makme sedina ping 2 apa ping 3. Makme santri kuwi kon nggawa beras kok omahe dewi-dewi. Apa kon kos, apa kon jajan, apa dijamin bunyai tanya. Ngene wae Pak, kowe sing do pegawe-pegawe kuwi. Nyiwangano aku ngeki mangan santri kuwi to. 250 ngono wae sedina ping 3 bendina. Lah sing 250 tak aku. Wah niku male Mbah danane ageng mboten kiat. Lah nek ra kiat kuwi ya menengo. Sing terakhir do jembrengeng kupingmu aku muni ngono, Pak. Pripun, Mbah Kiai? Rungokno. Corona ki asu, Pak, aku muni ngono. Pripun, Mbah Kiai?
Corona ki asu. Lah kok saged asu? Kowe kuwi nek doyak asu, aja dadak mlayu, mandek tengok-tengok. Kowe gembor-gembor karo sing duwe asu. Le asumu glongoyak aku ngrekake. Tolong cekelen kandang. Kok nek asu mau dioyak karo sing duwe dicekel di kandang rak ya ora ngoyak kowe to, Pak. Nggih, Mbah. Lah kowe dioyak corona iki aja mlayu, tengok-tengok. Kowe gembor-gembor karo sing duwe corona. Lah sing gadah corona sinten, Mbah? Ya ya Gusti Allah. Kowe gembor-gembor karo Gusti Allah, coronane kon jupuk. Lah sale gembor-gembor pripun? Lah kowe manut kiai mujadah kon nerusake. Istighosah kon nerusake, pengajian aja mbok bubarake. Kuwi kiai-kiai iki nyuwun karo Gusti Allah gembor-gembor supaya corona iki dijupuk. Wong corona kuwi bakakas sing ora ketok. Mungsoe ya bakakas sing ora ketok kaya dungane para kiai-kiai ngono kuwi, mulo pengajian aja mbok alang-alangi. Mujadah aja mbok alang-alangi, kuwi yo mbantu pemerintah. Pemerintah kuwi wis apik. Usaha kaya ngono kuwi wis apik. Ning usahane pemerintah kuwi mung lahir. Batin arang-arang sing do gelem. Anggitmu nek cangkemmu wis mbok tutupi ngono kuwi corona ra iso mlebu aku muni ngono, Pak. Apa meneh kok tutupe cangkemmu kuwi temo ngumplik sithik ngono. Huru kana sak legane ngati cangkemmu kuwi. Ora ya malah mlebu dhisik. Dadi pemerintah iki ya kudu melu-melu ngrungokake kiai barang, aja karepe dhewe. Lah nek pemerintah ora nggugu kiai, lah corona iki enteke kapan? Malah do takok kira-kira corona niku telase njing napa to, Mbak Yai? Lah nek kowe takok aku ya tak jawab, corona kuwi enteke bareng karo dhuwite pemerintah sing kanggo corona entek. Corona ya selagi ini duitnya pemerintah yang kanggo corona kuwi kok ije, saya ngawur. Nggih mati tabrakan kuwi corona kok. Bojone mbayi ya. Ya Allah. Corona iki ya ana, sing ati-ati ning mbok ya aja ndung kaya ngono kuwi lek do jeruk-jerukake ngantek rakyat do ra wani mbut gawe. Iku nak mbok terus-terusake iki lho, Pak. Rakyat iki do mati ning matine ora kena corona, mati ngenes. Wong corona iki ana penyakit iki ya ana obate. Anak kula niki 8, Pak. Sing sekawan sampun dokter resmi. Bupati Gurung Karawang nek anake 4 dadi dokter, anak kula 4 dadi dokter. Enten sing ahli jantung kula niku anger esuk badhe ngaji karo cah santri jam 6 ngoten niku ibune pun dikrutuk biel saking Jakarta saking Semarang. Mak, ana apa nang? Bapak niku nek bar ngaji didhawuhi kengken Didi. Kon la apa, Bu? Ngertos Didi? La apa? Nek panasan kuwi to. Kuwi rak Didi to kuwi? Ana apa le? Jebule corona niku kalae kare sinar mata. Aku dikandani ibune sampean kon didi akone bocah-bocah kersane kena sinar matahari. Kowe iku ora usah marentahi aku, Nduk. Aku mendino gawe aku kan mancing to. Selala Muhammad. Jebul corona kuwi kalae karo sinar mata. Lah aku ini ngerti wong dong waru sawit wetan pok kulon kok. Arang-arang wong wedok sing kulite putih, sing sikile ngene iki kok arang-arang. Berarti wong kene iki rak gawene nok sawah to? Nggih. Heeh kok sing sikile putih ngene iki kok arang-arang. Berarti wong kene iki rak do kena sinar matahari to? Mila kula yakin sedulur-sedulur kedung waru kidul ki insya Allah ya selamat kabeh saka corona. Allahumma. Allahumma. Tapi ya kuwi kowe ki
ana corona ya mati, gak ana corona ya karepe panitia ing ngantek kono-kono kecamatan Karanganyar ki urung ana sing wani pengajian. Agek kedung waru iki. Waru kidul iki to. Gene yo kok panitia kok ngeyel ngamakno pengajian apa pembantah pemerintah mboten. Apa panitia gen rumangsa geng mboten. Karepe panitia niku kanthi tawadhu'e manah. Dulur-dulur ki wong ancen wis suwe ora ngaji gen dituturi para ki. Ngono nek tekano mah gen iso ngowahi kelakuane dhewe-dhewe mergo panitiane ki santri-santri ngerti. Menungso ki bisa ana akhirat, swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ya ayuhan nabi sakit kau terunguri. Sultanul Ghaibi anta imamul hadra Sultanul Ghaibi. Sampean ora nyaut, Bu. Kowe ora nyaut. Nek sing gampang-gampang saged. Sing gampang saged. Hitam manis, hitam manis. Yang hitam manis, pandang tak jemu pandang. Yang hitam manis. Iki berarti bekas biduang kabeh ya. Ditaboi ora apa-apa. Fariqum fil jannati wa fariqum fis sa'ir. Menungso iki bisa ana akhirat, swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Pun mireng, Pak, Bu. Wis krungu, Sri? Wis krungu, Sri? Manungsa iki bisa ana akhirat, swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Mumpun mireng. Upama sampeyan dikongkon milih ngono kira-kira milih swarga apa milih neraka? Milih? Pamene wong ndung waru ki normal. Mesthi ya milih swar. Aku kira suwe ora rene dadi mingguk-mingguke iki lali wong kono kae mujebul dibuntu. Nggih ta? Aku itu kak takok. Delala sing tak takok iki kliru bocah ora normal sisane. Nestakake dhuwit 10.000 kowe jendememeng wae. Aku kuwatir rada tak sentak nika wau. Iki milih swarga apa neraka min aku muni ngono. Oleh jawab mat'umi ana lula. Aku ya tak terusake. Mi ina mat'umi nek wak. Sapa sing muni persis? Sing muni persis sapa? Rada Pak banter ora apa-apa. Mi ana muni lho iki. Ora normal wae milih suwar. Apa meneh wong dung waru kuwi nur. Pancen kula niku awit biyen. Taun pira kae mlebu nok dung waru pertama kali. Nek ndelokke dulur-dulur dung waru kok marem sanget. Ya senajan uripe iki jebul ijah akeh sing ra duwe tinimbang sing sugih anggih to Bu. Tak ingat ingeti tak tomat mata kewet mau kok arang-arang wong wedok sing gelangeng
iki yo blas kono yo blas. Kula niki ndek malam niki malam apa? Malam Selasa. Kula malam Selasa niku rak bar marip ngisi wonten tugu ngemplek wetan niku. Rampung setengah walu kula blablas wonten Boyolali Solo. Pas kula ngaji teng Boyolali Solo niku wong Boyolali kuwi to Bu. Wong wedok-wedok wong retok-etok tak lirik. Kebatan lek edo nginang ngene niku. Mergo tangane ana apane? Iki kok blas ora. Kasihan. Tapi wong kene iki senajan ijake sing ra duwe tinimbang sing sugih. Nek kula delak-delok kok cilik gedhe tuwa lanang wadon. Wong ndung waru kidul kok rata-rata kok wis potongan.